halo. Nandi, madhep nandi. Lah kono kok nyingkur sing kono diseneni. Mboten napa-napa nggih. Ya Allah Gusti. Repot. Ngene ta. Kula manut sampean lho nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sedekah desa nggih. Muga-muga mari disedekahi rakyate kabeh tentrem ayem, rukun, panjang umur, rezekine mlimpah ruah. Allahumma sholli ala Muhammad. Aku seneng bengi iki oleh tanggapan ditanggap wong pulo hajate syukuran. Bayar aku engko sak pirang-pirang menesuk tak gawe bayar kreditan. Ancen utangku sak bajek. Wis ngene tok nek dagelan ketok 700 sisan. Tapi gak ijen wong 16. Semanggi Surabaya lontong balap Wonokrama. Dimakan enak sekali, sayur semanggi, kerupuk uli, mari bong beli. Harganya sungguh-sungguh murah, sak piring cuma setali. Dicampuri dukulan, sayur semanggi, kerupuk uli, mari bong beli. Mari bong coba beli sayur semanggi Surabaya. Dijual serta didukung, masuk kampung, keluar kampung, mari bong beli. Ngombe jamu beras kencur, bojomu lemu bejatno kasur. Bismillahirrahmanirrahim. Sotengane no kono. Sedekah desa Pak saka tembung sedekah, gak ana batal karami mung kuwe
batal karame dolor mung gue agama cuma ojo lali pak ayo kirim tuh ayo kirim donga dolor nanggone sing babat desa supaya dosane di ngapura sing senajan kula dhewe Pak Bu ya melok-melok ndongakno muga-muga masyarakat kula kabeh uripe ulan ngarep Pak iki ulan poso mula ayo persiapan lan toto ayo dilakoni dulur kanthi sing lenggono sebab iku perintahe kang maha kuwasa poso Ramadan 30 dina akeh rintangan akeh penggoda ayo sing ati-ati cah ayo dikuat-kuatno sapa sing lulus dosane dingapura salat raweh dulur ya aja nganti lali senajan iku abot ayo dilakoni wulan poso mono dulur iku ulan kang suci sapa sing sregep salat bengi disayangi lahirobi ungkasane poso ayo mbayar zakat winangka mbiyantu dulur-dulur sing mlarat santunan anak yatim aja sampe kliwat perkara ganjarane besok no akhir mari ngono dulur terus dina riyaya ayo silaturahmi nang bolo-bolo ayo sepuro-sepuroan sing ikhlas lan lenggono muga-muga kita kabeh besok munggah swarga ayo wis bengi offset ketuwal ngene iki munggokno omah ngono lho isin karo putuku saking yo abot-abote wayahe bayar bank wayahe bayar BRI
jaluk kretek golek tambahan bayaran kretek no mas golek sandang pangan werna-werna ya carane sing penting halal gak ngrugekno ya tanggane sing dadi wong tani sing sregep nek nggarap sawah supaya melimpah hasilane sing dadi pedagang aja padha seneng curang aja curang karo timbangan mundak dosamu sak pirang-pirang wong sing dadi dukun muga-muga doamu terkabul pokok aja dadi dukun cabul sing seneng gendaan aja gendak bojone tanggane golek sing bujang wae supaya aman gak ono resikone sing dadi kiai sing ikhlas nek ngulang ngaji santrimu wedok ojo digrayai sing dadi wong miskin ojo susah ojo prihatin eling dawuhe Pak Amudin innallaha ma'as-sabirin sing tukang ngedum BLT wis mas hup wis wis aja diterusno BLT lho kono kene iku padha wae BLT iku engko nang wonge teko ana bulurah iku lho engko diseneni bulurah engko sik ta Mas kok terusno kono kene gak yo padha engko iki parikan lho ya parikane dagelan ojo mangkelan ojo loro ati sing loro ati berarti sing nglakoni betul sing loro ati berarti sing nglakoni betul sing tukang ngedum BLT kek ana wong-wong sing gak duwe lah kok sing mbok kei dulurmu dhewe betul Mas namung semanten sairan kula sairan boten borong geres melang meleng Budi Wijaya iki tanpa tanding ket ngageti wong ngedung gurung mari kon iku ya Allah Gusti gak assalamualaikum gak selamat malam dagelan kakean cocot kon niku lho kon kok lah kakean cocot agak dibayari ambek wong ngomong ge sore kok gak menireng lambemu
Ambakan sih kon mengus tak kurungi lapo kok brosot iki. Rumah sama aku PT Horna. Nek petuk kancane assalamualaikum tak selamat malam, gak iso akon. Oh selamat malam konten ge sore ngono lho. Sampai wong-wong konten salam. Maklum jenenge ae kuncet. Apa? Elek-elek. Lele apane? Kuncet. Apa? Dari bahasa Quran, kun jadi tet mencret. Dadi bangkon. Apa? Ustaz celuk kiai wong jenengmu yo entut ngono lho. Kentut, Entut. kentut. Kentut iku bahasa Indonesia. Terus Nek entut iku yo nggo pulo-pulon kene iki. lambimu mantune mudin gendeng kon niku. Putune bapaki, Bro. Bapak sapa? Lah bapaki pulo pojokan iku. Kon kok kenal bapak iki? Anggitmu mbakku. Oh wis aja kakek ngomong. Terus Nggo pulo kulon kene iki masyarakate sayek sakopraya. Kompak. Lah syukur penduduk mek nyuplik kene iso nanggap Ludruk Budi Wijaya. nek gak wong pulo Nek gak wong pulo kulon dipimpin karo lurahe Bu Puput. Lurah Ibu Puput apa maneh sing diarani RW-ne? Apa? Sunari kuwi apa? Sapa? Ah Sunari kuwi RW-ne iku nek ngarep sepeda motor gelek mogok ae. Lambemu kon dikeplak sunari kon. Anjane iya aku lho tau dandakno runu teko kene enak teko groyong lho mogok maneh. Anjene sepedamu sing legrek. kon Iya niku. mbok sepedae mbok servis sing bingung. Sepedamu legrek kaya wonge. Wis gak usah kakek ngomong. Mangkane aku ndelok masyarakat kene seneng masih udan-udan tetep lungguh. Ya iya sih. Ah. Wong ditanggapno ludruk. Lah iya, cuma aku ya kuwatir sih. Kuwatire Ya nek gak ana cacing mumbul. Ya nek gak ana orang-orang mlaku. mlebu nang kantor PKK. Kadang-kadang ya ngomahe tekek kuno. Lambemu kon niku. Wis aja kakek ngomong. Kon ndongakno wong iki lho. Wong dongamu ya gak rata ae lho. Tet kundet, aku iki ditanggap karo wong pulo. Heeh. Nek aku gak ndongakno kok kebacut, ya tak dongakno. Muga-muga kabeh diparingi seger waras. Iya, tapi dongamu lho gak rata. Wis tak dongakno kabeh. Lah masyarakat kene, lingkungan kene sajobone gak kedongakno. Jek ana sing durung. Nondi? ABC kok. BC kok lek gak kedongakno ketang. Tet kundet, arek no biji arek wedok-wedok iku. Iya. Lah apa aku ndongakno ngono-ngono iku? Lho, Saiki lho upama aku ndonga kanggo arek no BC, Iya. arek wedok-wedok, Hmm. upamane dongaku dijabahi Gusti Allah. Terus arek wedok no BC ku laris, upamane sedina iku lho oleh wong 20, ya apa, Ret? Lho ya bando wae bandak. Urusanmu ah. Kon Iku urusane arek sing penting dongan aku sing rata. Elek atimu kon niku. Apa kon nek tak takoni breset dibacok wong kene lho. Lapo sih, Tet, kundet? Kon kok keminter sih. Lho takok-takok gak masalah, pokok yang wajar-wajar saja. Temen ah. Iya, iya. Apa sebabe sih wong salat kok gawe kupluk? Jeber. Cek ketok api, Ketok api kurang api ya tuku nang toko. cek ketok sopan, Kurang sopan mbokmu sing bongkok kok kon liwat. cek gak nglewer rambute nang bathuke, cek gak batal salate. Disureni ya goblok. Wis tak kok kuculuk. Kon iso nyalahno? Ya iso benerno. Apa sebabe wong salat kok gawe kupluk? Nang gawe helm iku arek balapan. Asem kon niku. Mantune mudin gendeng kon niku. 1-0. Ah preketek ngono kok. Wong kalah lho muring-muring. Takok sing apik sing bener ngono. Glane sih kon. Iki mang dina apa? Kemis Kliwon malam Jumat Legi. Usume wong nyekar utawa kirim donga nang kuburan. Masih aku ya kirim donga nang kuburane bapakku, nang kuburane ibuku. Kira-kira kirimamu ketampa apa gak? Jeber. Ya mbotet mbok ketampa mbok gak iku. Lah, Iku urusane Gusti Allah iki. Ustaz kaya ngene ya mboten akeh tunggale. Sing penting aku wis kirim donga. Lah nek ngono anakku sing umur 7 wulan iso jawab. Lah kon mang ya kirim donga. Kemis, Senin mesti kirim. Kirim donga nang wong tuamu. Kirim donga nang wong tuaku kabeh. Nekmu kirim donga ketampa ta enggak? Jelas ketampa. Buktine apa? Nyatane kirim aku gak dibalekno. Asem.
Mantune Mudin kok koplak gendeng ngono kono iku lho. Bedane apa? Kiai karo kiamat. Mesisan. Tet takok sing temen apa, Tet? Lho gak temen ya apa iki lho Ndra Budi Wijaya kok gak temen. Bedane apa? Kiai karo kiamat. Nek kiai ku guru ngaji, nek kiamat itu hari penghancuran dunia. Sapa sing gak iso ngono tok ae? Nek kiai iku tukang tutur-tutur, nek kiamat iku hari pembalasan. Bawi ae iso jawab nek ngono kon. Kon iso nyalahno? Ya iso benerno. Bedane apa kiai karo kiamat? Nek kiai iso nyeritano kiamat. Nek kiamat iso mateni kiai sak alam donya, goblok. Nek perkara ngono ku ya gak kiai tok sing mati, Det. Apa? Namanya saja kiamat. Seluruh makhluk di dunia akan dimatikan oleh Allah. Kabeh mati, gak kiai tok, masih kon ya mati. Lah lha apa? Oh sing tak takokne mang kiai. Sing tak takokno kiai. Takok mblar. Iya, mesisan. Bedane apa malaikat karo maratuwamu? Bu, Lah, ya ini muring-muring. pertanyaanmu blarah ngono. Blarah apa? Gak masuk akal. Bedane apa malaikat karo maratuwaku? Iya. Masih nuk Quran ya gak ono, nuk hadis ya gak ono. Iso jawab tak gak nek gak iso jawab cek dijawab takmir masjid. Bedane apa? Kiai karo malaikat karo maratuwamu. Nek maratuwaku iku bapake bojoku. Sapa sing gak ero? Nek malaikat iku utusane Gusti Allah. Ya peket biyen tumon malaikat utusane bebekmu iku. Kon iso nyalahno? Iso benerno. Bedane apa? Maratuwaku karo malaikat. Malaikat iku nyateti prilakune menungsa elek lan apik. Tapi nek maratuwamu nyateti utang-utangan. Utang apa? Mekar, Lho, syariah, lho. amarta. Kon kok apa, Dek? Gak apa ya apa bojoku lho gak nyicil blas. Wong aku malah tau krungu jare bojomu dadi ketua. Ketua, dadi ketua 2 minggu kotange pedhot ping 4 kotane. Kon diguyu ibu-ibu, Dek. Sapa? Diguyu ibu-ibu. Karo masemu sing guyu kuwi sapa? Sapa? Ketuane syariah iku ya. Mengopo omonganmu? Oh tak kandhane wis ditungkas. Takok iku sing tenanan, Det. Aja sing gak masuk akal. Apa sebabe wong mati kok mambu? Kabeh wong mati ya mambu, Det. Ah, cenderung munyunyu. Masih kewan apa nek mati ya mambu. Lah jaremu, Apa sebabnya wong mati kok mambu? mergo gak dinget. Lho, Mergo gak dinget. apa wong mati kok dinget iki lho? Lah sore mangeten lah engko kena gawe sarapane ludruk. Badoken dhewe kono. Lambemu bejat. Lah lha apa? Putune mantune Mudin gak tau Jumatan. Mangmula ta mangmula. Aja keminter, awakmu ambek aku ya padha-padha teko pondoke. Alah kon pondok endi kon? Tebu ireng. Lapo kok ireng? Mari kobong. Lho. Jangkrik kuntet. Padha-padha aja sombong-sombong. Mangmula urip kaya sing sederhanae. Kon niku nek gak ngaji sing tenanan titen ono kon. Apa? Lho, sapa iki? Apa sih? Wong kok nyocot ta nduk tengah embong lho. Heh. Gak ngerti ta? Iki jam piro aku wis enek janjian? Heh? Malah ngunci Yamini masa njaluk maneh rerek. Apa, Det? Ngomong apa? Masa Yamini njaluk maneh. Cangkemmu ngomong apa? Njaluk maneh. Heh? Cangkemmu ngomong apa? Dirungokno wong sakmene kae itu ya gak pantes. Heh? Ngomong apa cangkemmu? Ri, Sunari tolong ono Ri aku Ri. Ri, Sunari. Ya Allah, Rek. Lho, ya Allah. Lu alah sirai bosok. Anggitmu garbis akon. Lah apa sih ndele aku, Dik? Lapo sih? Ngerti gak lek iki janjian karo mami? Aku? Ya ngerti. Heh? Tapi mosok dadak ngene rerek. Ya yo, nuwun sewu. Sampeyan iki bojone kuntetan. Bojone kuntet aku iki. Sampeyan kok gelem? Wong sampeyan niku ayune kaya bintang film. Lapo ndek bojo kaya garangan angop iki lho.
Nek aku gak gelem gak oleh bojone iki kate kok gantene bojoku. Kok sing wedok ayu ngono sing lanang ya gantung. Lah ya takon ngono iki, masih aku eleng sedep. Ya sedep pancene kon kakean mas aku. Lha nek perlune apa sampean karo kuwi? Aku iki janjian karo mami. Nek aku bakal dikeki anak. Sampean apa dikeki anak? Iya. Lah sampean karo kuntet apa gak duwe anak? Ala jangan kan kok duwe anak, wong kuntet tangi ora godak kok. Mosok? Temen. Iya, Tet. Le aku nek tangi parake iso goblok. Maksud tangi gak iso ya apa yuk? Cara HP ku wis gak metu sinyale. Heeh. Cara busi wis gak metu setrume. Kuntet iki. Kuntet iku aku iku rumah tangga wis hampir enek 10 tahun. Heeh. Dadi makane gak berfungsi percuma kuntet iku gede omonge. Geluduke banter tapi gak ono kenyataane. Ibarate busi gak metu setrume. Gak metu setrume. Gampang. Gampang Busi copoten. Busi copoten. Lah ono mendile ngene ya. Ono mendile. Gosokan karo kertas gosok. Esek. Resi mari ngono aktifno selentiken lak pior. Kayak busi ngono ya. Iku lho wis tau, Cak. Apa? Wis tau. Ya, isu-isu kuntet ya mulai tanggapan nak karipan. Iya. Ya aku jenenge wong wedok iku kan ya kepingin ya ngono kuwi lah ya. Pengen disayang bojo. Iya. Tak cuwekel cek ngono ya. Heeh. Oleh aku nyekel kaya yo cekel cek. Muar ngono. Tak golekno amplas sing iku lho, sing kuwasar. Sing kasar. Iya. Tak sik. Tambah gak tangi, Cak. Terus Tambah boncel kabeh. Lah ya apa iso metu setrume iso tangi. Wong gak diselentik ya, Rek. Di pucu wae sing dikuwek nek kukune aku. Sopo kate gak tambah mengkeret iku. Saiki gelem apa gak? Aku iki wis pesen nang mami lho ya. Iya. Iki wis tanda tangan kontrak meneh iki ya. Yo. Anak lanang sing ganteng putih koyo Cina. Pengen kepingin anak lanang. Iya. Sing ganteng. Ganteng. Awake putih. Awake putih koyo Cina. Gak usah ado-ado. Sapa? Engko kene ana watu kumbung. Watu kumbung lak putih sih. wong anak kok gendok watu kumbung iku lho. Iki aku serius, Cuk. Turut ana bojomu lho. Iya nek serius terus budal saiki ta. Ya budal saiki. Loh. Mosok kate budal kate riyo. Kadung semayan. Bojoku saiki metitian kon. Ya Gak medhiti wong jenenge wong kepengin duwe anak. Ya lek raimu gak kepengin duwe anak. Nyocot tak batak idoni bosok cangkemmu to, Ban. Lu gidane bos. Mosok rek idune bojo ki kono karbite. Ayo budal ta, Kak? Iya. Ayo, mampir nang pasar. Apa? Ya ngijolno awakmu. Ya tuku gedang kanggo jenenge gendulang bayi. Maksude bojomu mampir nang pasar, tuku peralatan bayi sak cukupe. Oh, ngono ah. Heeh. Bukan duwe anak. Nah ngomong-ngomong arek puluh nek aku gak iso gawe anak. Takop arek puluh kene nom-noman akeh sing haus. Wis gak ngomong ae. Iyalah. Tibake kuntet iku wedi karo bojone. Kate golek momongan. Momongan nang gone Okta. Golek bayi nang gone Okta. Anak sing endi ya? Ndoke tak buktekne ah.
kula biyen iku nyidam apa kok duwe anak kaya ngene. Nyidam mercon. Kacu. Wong kula niki biyen mantane BCA. Balong cangkring asri. Ya ngene iki hasil anak kaya demit. Gak apa-apa mbenek awakmu. Pokoknya iku anakku nak, kok sampe nekek mah. Loh nangis. Nangis. Jemek. Aduh. Umume wong tua mek duwe anak balita kudu ngambung, kudu nyayang. Kula niku kudu mateni. Enyane olehmu teko BC ya. Mangkane kula niku senengan duwe anak wedok. Ora muat. Tarik. Karuan kula duwe anak wedok, Bu, Pak. 2 tahun wis gak mentil. Duwe anak asu iki. Mentil, aku mentil tak cokot pedhot. Ngrasakno pentil sampai rantas. Bu. Oh, dublek itu. Bayi apa bajingan? Gila. Gedange dembek. Kacu. Mosok bayi umur 3 tahun wis ngombe arak. Aku dene endem buwe. Ndok biasa ngene. Delok apa? Hah? Gila pelek bokep. Loh, gak kurang ajar. Gue alah ngentut. Bayi 3 tahun delok film bokep. Ya Allah, kula niki napa salah kula? Buwe, aja ono buwe. Jembek aku. Lah, anakku ngompol. Sik tak kei pempes. Nak. Tak kei pempes ya. Aku. Kacu. Panas. Meneh sunat. Mau buwe. Apa? Aku wis sunat kok. Wong jek 3 tahun kok sunat sih. Kok cokot. Memang iki gak tau nyokot barang cilik. Ayo barangnya gedeng. Aduh. Anak, Apa buwe? Buwe apa? Mie kempet ta buwe? gak kempet ya apa kakek mbok mie. Umume wong duwe anak iku lucu. Imut, masya lanang, masya wedok. Aku iki duwe anak kaya bedes Jepang ini iki lho. Buwe lara aku. Aku Aduh. Susu iki mek bagi wong wedok dalane nyawa nak. Nyawa apa? Aja kok gepuk nak. Aja kok gepuk nak. Orane digepuk. Aja. Wis takno buke. Kok tambah dicecek nak. Buwe. Biasane wedi sampe
kempot buwe. Ya iki lho buwe. Hai ayo ratu-ratu. Cek tok cek tok. Anjene kula duwe anak bajingan. Buwe mimu gandol situ. Wis dang turu anak. Tak tinggal umba-umba turu. Ngaur. Kalau wis diulangi mak lagu Cina sih. Iya buwe. Ae. Baleni nak. Pinter. Ya iyalah. Aduh, turu nak. Turu. Mak lempit-lempit. Iya lah. Mek turu itu sing kena aja jomplang ngene. Turu wae. Malah sikile sing jomplang. Ngene. Ya, ngene ya. Ya. Pinter. Aduh, kacau. Turu anak. Senep. Turu anak. Ya, aja sampai gak turunan kok mek gak bubung kok meneh masuk angin. Ibu lempit-lempit nak. Ngene iki ditinggal bojo, ditinggal anak. Ngene iki bojo ya gak jowo. Bojo ya gak teko. Karwane bongko ya bongko. Aku iki ngrasani bapakmu, Nak. Bapakku ngene aku kok. Ngono ah. Sing penting anakku ayem tak tinggal nyambut gawe. Turu, Nak. Turu, Nak ya. Aja obah, Nak. Ya, sih. Rumah tamu aku ki mayit ngono. Loh, anakku mie apa? Jaluk mie dot apa mie susu? Mau mie gombal. Mie dot apa mie susu? Mie. Oh, mie. Oh, mie ala anakku cek ganteng nih. Mie yo, Nak. Mie. Nyok mie iki lho. Alah, asin. Kok niku cerewet dikai mie yo gak gelem. Kene dipangku mak kene. Buwe, Ampun, aku kudu entut. Buwe. Iki ngentut temenan iki. Iso krek iki. Gila kon mari mangan batang kon. Ambularaan. Lah iya. Buwe ndek telale. Iki dudu telale nak. Apa? Kabilator. Kene ya. Ambek emak kok. Jare njaluk mie. Berhubung mie iki gak muni. Iki muni. Enak iki banyu apa iki? Pas banyu got Krisna iki. Iki susune mak iki gak metu nak. Dadi aja cek mie susu mak. Ya, iki mie iki botol. Iki susu dancuk. Sing terkenal lho ngene sponsor. Minumlah susu dancuk. Ya. Mie kagak. Jangan didengar. Kabar itu tidak ada. Yes. Kacau. Mie susu dancuk ya, Nak. Mabuk kok aja tutal. Ya apa cek
Cek nelak, Nak. Bu. Iya, si menengo. Kalau aku gak teles, Bu. Gak teles. Iki susu. Jancuk ki memang larang susune. Rasane susune, Nak. Bu. Apa? Nek ngemil kaya wong anyang-anyangen. Berarti itu kurang banter. Ah. Kurang ombo. Oh, tak siap no. Wis kesesuaian kok. Wah, dikai botolnya susu cilik kok ngamuk. Cuk. Oh, anakku njaluk nih susu asli. Emah. Nih susu asli. Nih susu asli. Menang. Menang kok. Menang kok. Menang. Malah njaluk mie susu asli. Kok digawe mie botol kok gak gelem. Tak gawe mie susu asli. Menang. Atau Apa? kok kempit. Menang. Kontimu merongkol. Aduh, Nek. Mak iki kan mek tukono susu botol iku larang. Nyok susu asli. Meneng. Aduh, meneng. Aduh. Aduh. Oh. Gue sampe pede. Ayo bergerak. Gue tas gue. Kok ono bayi, kaya banci kok banci. Ono bayi sok ngoweng-ngoweng sok bernada. Kok niku Nak, wis tak omongi, aja nyiksa batine makmu. Kok niku bayi sing gak tak inginkan. Aku meteng telu, yen kelairno 7. Peteng telu lah dikek endi mbok bae. Kowe tak bubuk Nak, bubuk. Tak nyanyekno lagu Nina Bobo. Anak kula niki manja, Bu. Nek gak lagu Nina Bobo mboten purun. Manja. Heeh. Manja. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Kok tak dupak raimu apa kok? Kale anake mak ngomong Kok innalillahi. kene Nak. Asline kon iku bayi ajaib. Kula niki mboten saged meteng diprediksi dokter. Jarine bojo kula terlalu endek. Dokter tak jejeg cangkeme. Goblok kok dadi dokter. Dudu perkara terlalu ndek bojo kula gak iso meteng padha lanange, Cuk. Aku ngono. Hasile bedes niki. Lho, ngeten lho. Turu. Mek tak usruk-usruk ke dadi tangi. Usruk. Aduh. Golek badhokan sak emploke kedosok-osok. Wis Nak. Emak iku gak sanggup ngingoni kon. Aku bolak-balik iku meteng. Gampang meteng kula niki kurupan sandal, meteng. Sandale lanang. Wis. Monggo.
mbok ulune dawa-dawa. Loh, nggih monggo nak. Emang ora bojoku gawe iki lho kambotan gedang nih. Gawa apa? Gawe gedang sak kondon. Ambek apa? Ambek banyu aku masak iku sak dus. Gawa apa? Gedang sak kondon. Ambek Aku masak terdus. gedang sak tonggon taek ta. Gedang papat kok gedang sak tondon. Cak. Gedang kok malah sak kondon sih. Kok pangan to teng dalan nang? Lah liwat pinggire pasar itu kok arek-arek gar situ. Kok aku nguasno gedang tok sih. Lah itu banyu masak kondon kok kali loro. Lah dipangan ngombe panjak barang meni apa? Apa ning? Dek, aku kan yo menepati janji Semi. Dari aku kate kok kaya anak. Aku iki gak lempet perkara janji. Mek perkara anak wong aku iki bekase begenggek. Terus, Yo gampang mana? Angger sampean gelem ana sing tak critakno nang sampean. aku lak ngomong, aku lak pesen mie, aku pesen anak ganteng, putih. Lanang ganteng putih. Jaluk lanang. Ijo. Ana lanang ganteng putih. Turunan Arab Saudi. Loh, wong Arab iku biasa kan akeh sing ireng-ireng. Lek Cina ngono mbok. Iki Arab kesambar bledek dadi rada ireng. Ngono ya? Burung ae. Anake wong iki ta. Yo. Aduh, wong mbokne kaya ngene anake ra rupa dalgo iki. Loh, Cak mesti lho, Cak. Masih takon apa wedok-wedok ngene pokoke lek welete apik masih mbokne elek, mbokne melongos anake ayu yo gak Sing penting- ganteng yo gak kurang. Wadahe kandungan iki apik, wadahe kandungan. Lho, ya iki ya. Ya iku tepak ndoke. Masih yo bapake elek. Ibuke elek, wadahe kandungan apik, anake dadi ganteng. Yo, kok wong lanang kok goblok. Sepurane yo mi yo bojoku lek nyocot iku yo ngono kuwi gak mikir-mikir gak gawe utek. Sampeyan ki pirang taun rabi ambek kuntet? 10 tahun. Duwe anak ta durung? Gak. Periksakno. Sing dipriksakno sapa? Aku apa bojoku? Ya bojomu. Wes. Bebet iku teko wong lanang. Wis, Hasilnya ya apa? bibite bojoku bibite wong gendeng kok. Loh. Dadi akhirnya kan dibuak. Yo gak kira iso meteng, Dik. Kok iso? Soale bebete wong gendeng ketemu waras gak dadi. Ngono yo. Heeh. Iya sampeyan kudune paras dhisik. Lah jan aku bisa meteng bojoku, aku gak gitu. Wis, sampeyan nek gak sida iki ana sing kate ngadopsi. Lah sida, lah kan aku rene iki sida sampeyan niku kok ya apa sih Mi? Transfer Tak transfer nomormu rekening listrik piro? nomor rekening HP. Rekening iku lho. Rekening tabungan kok listrik. Iya, rekening tabungan. Wis tak cepakno gawe sampean anakku ganteng, gede dhukur, blenga-blenga, umur 3 tahun. 3 tahun. Lucu-lucune arek. Lah 3 tahun iku keturunan apa kok wis gede dhukur? Arab, Arab. Arab. Berarti iku bayi tabung, program Mm-mm. bayi tabung. Aku ya diperkosa wong Arab, wong Pakistan, wong Dubai. Waduh. Wis cecak timbangane gak duwe anak kok. Kabeh ku kabeh iku Wong wekmu gak iso ngadeg kaya keken pola kon, he? Lah kok nek pucuke dilus-lus lak ngadeg sih. Apane? Kon tau gendana mbek aku tak lus-lus pucuke. Wekmu gak tau ngadeg, wekku sing ngadeg. Yo wis, nek gak gelem aku telepon. Le, setami. Mi. Aku gelem Mi. Wis cangkeme puntat iku intine tapuk sandal kok. Apa sih? Wis muni jajal ayo wis e. Masih babah anak urunan kayak bah anake si A si B kate lapo? He? Kabeh ku tergantung awake dhewe sing didik. Ngerti gak? Lek didikane apik ya dadine apik, lek didikane ala dadine ala. Ngerti gak? Iki turunane si EO sampai bapake nemokno. Sampeyan iso dadi soge.
Saiki gak usah kakek ngomong Mi, endi areke? Lucu. Aku selak kepengin ngudang, selak kepengin gendong ngono lho Mi. Iki wis gak usah dikudang, gak usah digendong, lucu-lucune arek. Lho lah ya, kan nek arek wis iso mlaku umur 3 tahun, kan lucu ngono lho Mi. Aku selak kepengin gendong ya Cak ya. Sampeyan lak wis transfer 2 juta. Wis tak DP 2 juta. Kurang 24 juta. Heeh. Sak biaya rumah sakite. Iya. Areke tak jujokno. Ndi Mi? Buanteng putih resik dukur. Masih 3 tahun wis blengak-blengak. Ngono ya Mi ya. Iya. Ndi Mi? Lah iki batange. Hah? Iki. Hah? Hah? Apa? Iki. Iki. Sik tak. Ndi? Iki lho. Sik tak. Lho. Iki 3 tahun. Loh, aja mulet, Nak. Aja mulet. Tak olehno Ibu Ayu. Aja mulet. Aja mulet. Aja mulet. Alam mebu. Oke anakku. Lucune arek teko Dubai. Sik ta. Umur 3 tahun lah kok wis. Loh, ancene blasteran wong luar yuk. Lah kok duwe kok wis metu brengose. Aksesoris. Aksesoris. Mm-mm. Dadi cek ketok wajah-wajah dewasa ngono Wajah ya. dewasa. Oh, koyo sing viral-viral iku ya bayi Wong- tas lahir rambutnya dawa. Oh, rambutnya dawa, brengose dawa. Heeh. Iki teko Dubai. Ngono to? Heeh. Loh, bayine kok ngene? Menyatukan kedua keluarga. Ngono ya Mi ya. Heeh. Aduh, Lucu. iki lho. Ya iki bayi, lucu. Napa? Lah ngono iki lho Mi. Mi, iki lho bayi tak danyangi pulo kula niki. Ora aja medeni bapakmu. Aja medeni bapak. Menang. Mi, Ya yuk. ya wes gak apa-apa wes Mi timbangane aku gak duwe anak. Tak monge, aku tak belajar apa? Meteng iku angel yuk, durung kok sampean mek wetenge gedhe. Turu miring gak enak, miring ngiri gak enak, melumat gak enak, apa maneh mengkurep karuan Ngono ya? iki. Ya gak apa-apa wes Mi. 50 juta. Iya wes piro ae gak apa-apa pokoke dadi anakku. Ngono ayu. Iya wes. Ya wis, Pamitono sik, pamitono. elek apike tak pasrahno sampean. Aku tak pamit tuh anakku ya yuk. Pamitono Mi. Aku biyen iku nglairno rasa. Aku biyen nglairno iku iki nyungsang yuk. Biasane nyungsang ku sikile dhisik yuk. Iki seje. Manuke dhisik. Aku tak pamit yuk yo. Jangan manu. Sampe iki berarti wis temen ya. Temen Mi, pamito. Ngono anak. Yo yuk. Bu Apa Bu? Mai iki wis gak sanggup. Apa mai iki dianake? Kon iki tetep tak alekno ibumu anyar sing gelem ngerawat. Dadi aja sampe kon wani ambek sing nurut yo nak. Aja sampe kon wani ambek wong tuwa. Apa maneh kuwi iki wong sugih. Dadi aja sampe bandhet. Mulai iku nak. Dina iki, hari iki kon tak lepet. Jancuk ngidoni temenan kon. Mlebu cangkem. Oh, gendang. Nantang. Kok ngidoni tepak moto. Kowe yo nak. Bebek. Kalau aja wani-wani ambek ibumu. Mbak Inga. Apa Mi? Pak Kuntet. Titip anakku ya. Lationo momong bayi. Heeh. Aja sampe bayi iki sampe nangisan. Nek nurut sampe mak, enak mama. Iki gendonge. Nek gendong piye Mi aku gak iso. Gendonge carane gendong kono gak iso sih goblok kon niku. Ngene iki lho.
Loh, ngene ya. Wah, ora iso. Ngene lho. Ngene lho gendong iku. Lho. Lah. Terus ngene. Lah. Lho, ngene. Wis ora sida aja kate ngapik bayi iki. Sing gendong iku raimu. Apa mbokmu mau gendong? Aku gak ngerti. Sing penting sampean mari transfer arek iki wis tak pasrahno sampean Lationo. Tak keno kopi, Dek, ya. Heeh. Iya, Mi. Ya wis. Yo. Heeh. Iki arek iki kademen. Ojo lali pempese disalini. Pempese disalini ya. Pempese. Aku. Buwe. Alah, buwe kok langu ambune. Iki buahnya anyang. Lho lah jenenge iki mang sapa? Mi, Mami. Mi. Mi. Jenenge sapa, Mi? Jenenge kok lali gak tak kandhani. Goro. Thomas Aliando Sutaji Ijab Kabul Al-Fatihah. Berarti celukane. Berarti celukane Thomas ngono ya, Cak ya? Ya Thomas ngono ae. Aku tak belajar ngutang ya, Cak ya. Mangkem pilo telu arek ngene iki pesisan. Ayo keberdian. Tak ngutane ya. Belajar ngudang. Iya. Gak tau duwe anak iku. Ajane yo gak tau ndek anak kok. Iya. Aku lek gak belajar ngutang kan yo gak enak yo. Mm-mm. Mosok kan kok langsung digowo mule. Iya. Ya. Ora buwe copot. Sapa man jenenge? Thomas ya? Thomas Jordan. Thomas ya. Thomas. Apa buwe apa? Arek iki lek kok telorong bongkotan. Bongko. Gak sida duwe anak. Timbangane aku gak duwe anak, alung gak duwe bojo. Ah, pegatan tarabi dhewe. Ngene lho, aku iki seneng. Lah nek duwe anak kaya ngene, bayi kaya ngene, ya 3 wulan aku kena diabetes. Sampeyan iku masalah kerungun. Tak tuku bobor dhewe. Oh, tuku bobor ah. Tuku bobor dhewe, ngono lho. Krunguku sampe jange dilembur. Tuku bobor dhewe. Ya wis. Lho, ngadep rene. Thomas. Apa buwe? Lah, Apa buwe? Cak. Bongko arek iki kok gepak-gepuk ae. Nek diceluk aku seneng Peter Semaur. Terus, Usalahe Thomas apa buwe. tak kudange ya, tak kudange ya. Ya wis utang. Brep, tak kudange ya, Brep. Kudange kaitane piye? Kok ami-ami ya? Ya wis gawe apik-apik babu ajur-ajur wis. Kok ami-ami belalang kupu-kupu. Siang makan nasi, kalau malam tidak susu. Sampeyan tak kandhani sih, arek iki kan gemes. Roh aku ibune sing kaya ngene timbangane mbokne sing lairno. Masih gemes ya gemes. Mosok gemes lah diteterku nak desa pipimu. Bayi glagase ngono. Kudangan dhewe, kudangan. Buwe. Apa nak? Buwe. Apa nak? Apa nak? Buwe. Apa nak Ini sayang? buwe. Apa nak sayang? Ayo nang becek buwe. Sampeyan krungu ga? Arek iku mang ngejak njaluk nang WC. Hah? Nang WC. Wis ta becek.
WC. Arek sampeyan iku gak ngerti BC. BC ku panganan apa? Oh, BCI sing ngerti, balon cangkring indah. Pakai cocok. Kudangan. Kudangan. Ayo kudangan. Ya, ngudang gak kaya aku ngono lho. Kudangan. Gak tau de bayi pisan ngeplek aku. Lho, sapa muni tali lagi? Bu ame. Lah opo? Ya ngasih kalau malam lho cucu. Tak patenane ae bayi iki, Kak. Nah, ayo digawe ricah-ricah iki karuan. Lah wong sampean aku kesuwen. Lah ngudang goro-goro diduwisi aku tepel ya ngene. Nah. Ambune rani lek. Bu ami belalang kupu-kupu. Siang makan nasi, kalau malam cucu. Bapakno ndelok sunare rek bapak nderek aja aku. Cak, Iya. sing halus. Udang arek iku sing halus. Anakku Broto, ya anakku Thomas. Oh, Sing halus. Iso gak? anakku tomat. Apa gone? Kudangan dhewe. Wis nek ditulang kesu. Tulang. Bayi nek ditulang bae. Mangan yo Thomas. Bu, Mangan yo nak. Bu, Ene, Bu, Mangan yo nak. Ene, Bu, Le. Aja ide dikreco lho. Mangan yo nak. Mangan yo. Ya, Bu, Loh, dipangan grandong. Aku lak wis ngomong. Kongon ngudang sampean gak godak. Saiki ndulang aku ndulang sampean rusuhi. Lek kaliren mangan dhewe iso ta gak? Goreng. Arek dulang kok yo nampak. Ndi? Ayo situ gak tau mangan. Papat-pangan tak. Thomas. Wow. 1 2 Tiga. Delek reh. Wes dulangan dhewe. Dulangan dhewe aku kok. Dulang bayi kuwi iso kakek ngomong. Kaya aku namanya gak tau deh, bayine dulang enak. Ngene lho dulang bayiku. Bayi wis. Bayi ngerti dibuntoni. Ngene lho. Bone celundek. Ampun, apa kok bayi kok bales iki lho. Ha, ditempel iki.